ing Semarang. Kok sida melu nek guri jenenge kok ketut Wis kadung subuh-subuh tekan kene. Wes, lah ya wingi Baska sumber mancing kulon ora mulih bablas rene wajan kok kaya ditata awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. lah kok kamu nekat Sing di omah ora ngerti ketamu wong sakmenane. Ana sing dibuang rono. Wah, aku dibuang ning daleme anu Bapak Mbah Kakung. oh alah upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean Aku mau ditarik siput tapi kok ora teko-teko. iya nggih Aku siput iki sing tak senengi iki kewan sing kelaran. lah kok ngoten Lho ono lho kewan laut iki sing kelaran ono. apa Kepiting. oh iya Kepiting. iya kepiting iya Ono lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut, nggih iwak kiper. oh iya ning buri terus Buri terus. nggih Iwak kiu ya ono. iwak kok piyu 9. 9 oh 9 Saya
Rizky Benda Setir monggo sahabat teh loroi warnane ngucap sahabat topik lan sahabat rasulullah
sing tansah mituhu ana dawuh napa ya sampeyan nimbali anakmu aku sadurunge aku matur sing akeh-akeh kula nyuwun dhateng para pamirsa ingkang pareng rawuh dalu menika saya minta tepuk tangan untuk keluarga Pak Junedi dan Ibu Ririn tuwin keluarga Agung Dono Mulya nggih bungah rasane ngati kunduk rumangsa bejo ora kaya bengi iki saka senenge binasake nandur cikal atapas limar nandur gedang pupus cindhi ya Mak iya alhamdulillah sowan ana dukuh Krajan Kedung Salam Kecamatan Donomulya Kabupaten Malang lumadi kanthi Basuki ya nggih sowan ngersane sapa sowan para warga sing kepareng lenggah ana Kedung Salam khususnya aku karo kowe sowan panjenenganing Bapak Junedi lan Ibu Ririn oh iya iki gelar tasakuran kok nduk ngono ya iya bengi iki awake dhewe nderekke panjenenganing Bapak Junedi sak keluarga safari Idul Fitri ya nggih iya ya heeh silaturahmi kelawan panjenengane Bapak Junedi munggahe panjenenganing Bapak Misti selaku kepala desa Bapak Nurmawan selaku camat munggahe pepunden kula panjenenganipun Bapak Dr. Haji Muhammad Sanusi MM tuwin para warga ing Krajan Kedung Salam iya alhamdulillah nduk sowane awake dhewe bengi iki diberkahi hampir seluruh masyarakat nyambung tali ning paseduluran sapa ngerti ya Mak piyai kene dilalah isih keperanan kelawan budayane dhewe utamane wayang kulit wayangan kaya bengi iki ya nduk nulak lokasi panjenenganing Bapak Junedi gelar tasakuran kanthi dana rasa bertema silaturahmi menggali ukhuwah yang bernuansa Islami halal bihalal utawa leburan ya Mak bener urut-urutane diawali saka liburan para karyawan padha cuti banjur mudik nggih cuti libur utawa libur panjang mula diarani liburan iya wis teko desa utah jarahe banjur resik-resik omah ngelabur omah nganyarke tembok mula disebut laburan iya rampung laburan ngancik lebaran utawa dina deng adeking salat Id rampung salat Id banjur ngapura ing ngapura halal bihalal mlebur dosa sowan simbah-simbah lan sedulur uga wong tuwa iya kuwi diarani leburan merga nglebur dosa iya pungkasane sinebut luberan merga suguhane daharan luber nganti turah-turah nggih liburan laburan lebaran leburan lan luberan kuwi tradisi ya iya meriahe nduk kaya ngene eman-eman yang halal bihalal ora ditradisikan gelar tradisi halal bihalal kaya bengi iki hidangane khas lebaran ya kuwi kupat lontong lan legondo kupat aku ngakoni lepat mula nyuwun pangapura lontong alane wis kotong mura kari ngunduh kabecikane pungkasane legondo legane wis padha-padha iya Bapak Junedi gelar tasakuran bernuansa Islami halal bihalal awit mestuti lekasi para wali kiai lan para santri bener piwulanging para wali ya kuwi sing gedhe kuwi nafsu sing gampang kuwi janji sing cekak kuwi wanci sing cepak kuwi pati nggih sing ninggal tilas kuwi ikhlas sing nyenengke kuwi apura ing ngapura saling memaafkan utawa halal bihalal nggih ya sing gedhe kuwi nafsu adane nafsu kuwi mau ditunggangi setan mula nuruti hardaning nafsu padha karo nuruti setan sing gampang kuwi janji sabar lan ora kesusu kuwi ra senggaan janji kuwi identik karo nadar utawa kaul utawa duwe sumpah duwe kandha
Iya janji kuwi gampang. Ning aja sok gampangke janji ya, Nduk. Nggih. Mula bengi iki aku karo kowe nderekke para keluarga agung duka karajan kedung salam Brana Mulya nganake halal bihalal. Sakwise kaya mengene kabeh wis padha apura ing apura, wis ora ana pindhet ati siji lan sijine. Ngelingono kabeh kuwi tangga becik, kabeh kuwi sedulur. Isih tunggal basa, tunggal bangsa, tunggal negara. Iya iya maaf. Matur nuwun dene panjenenganing Bapak Junedi Supareng nimbali awake dhewe sakanca ya Mak. Iya. Malah ora mung kowe wae kok, Nduk. Kersane panjenenganing Pak Jun uga nimbali para kadang bintang tamu. Oh ngono iya. Bintang tamu pelawak kakung ana siji. Terus tambahan Waranggana iki pancen akeh banget. Oh iya. Bengi iki kowe arep botok sinden kelakon, Nduk. Nggih. Lah piye Waranggana cacahe pira wis 1 2 3 4 5 6 karo oh 7 karo 4 lho piye 11 wis 11 ya wedok kabeh nggih lah iya to ning aku ya anu tak jarak iki mau awake dhewe sowan para Waranggana tak jumenengke kabeh karepe ben para pamirsa-pirsa yen Waranggana kuwi kabeh agemane ya ta yen kebayak sak jarike kuwi diasake anyar diparingi karo Pak Jun. Lho piye Ibu Waranggana ayo tepuk tangan karo Pak Jun. Nggih. Dadi sindang-sindang mangkat wis ora nggo apa-apa nduk wong wis dicepaki ning kene kok. Nggih. Wis mung kare nggawa daster saka omah. Paipan iki apa coba? Nggih. Gelungan ya sing nemu. Nggih. Lha ngageman ya paringane Pak Jun sak jarike. Iya. Diseragam kabeh. Wah jan ketok le ayu-ayu kabeh. Nggih. Ya ben ayu wong ora tuku kok. Iya. Mula ayo iki gandeng ujupe lek-lekan tirakatan aku tak ngaturi kadang bintang tamu pelawak. Iki Mas Garing dikeroyok sinden 11 bakale. Nggih. Kari kuat ngayahi apa ora? Ya mung kari jamune lho. Ha iya. Jamune we cindil sak mbokne kok. Nggih. Mulai Mas Garing diatur pinarak, aku njaluk tulung dipethuk nganggo mikat manuk larase melok terus itu dijaipongke, dikibarke dhisik. Iya. Ayo kene. Monggo Mas Garing, pinarak wong mriki. Monggo kula dherekaken. Iya, Sob.
icip-icip bersane Mas Gareng. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Gareng. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng dalu Mas Bayu. Tuku cireng ning Kutha Solo Mas Gareng panjang yuswa. Ya amin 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 amin. Nggih tuku tebu cacahe 3. Mas Bayu. Apa? Delok napasku. Lah wong napas ya isih penak ngono Kak. Penak apa mugeh-mugeh kok. Mangga-manggane enten apa? Mas, hukum fisika. Enten apa dengan hukum fisika? Dengan udara yang dingin, oksigen tipis. Lah kok bukan pola kau ini? Aku nyedot apa? Apa udarane dingin terus di napa niku dipirsani piyai semono akeh saiki dadi anget timbul semangate. Niki sing marai menambah power kula nggih piyai sing mirsani dalu niki. Hebat sanget. Cobi Mas Gareng. Piyai sakmene kok madhep rene kabeh. Enek siji sing madhep rono. Kok kae nguyuh. Iya. Monggo. Wajan niki ngetokke bahwasanya tempat sini itu memang sing seneng budaya tasih kathah. Alhamdulillah. Yai mriki pancen mindhit dateng wayang kok Mas Gareng. Namung inggih anu Mas Gareng nyuwun duka kula nyuwunaken menapa menika mamitaken dhateng Bapak iki janipun kula sowan menika rak nderekke pake to. Nggih leres. Namung gandeng Bapak menika tasih dipun awat-awati dening dokter tidak boleh terlalu terforsir mila kepeksa kula ingkang sowan wonten mriki sekalian Mas Gareng mila nyuwun pangapunten tuwin kula nyuwun doanipun mugi Bapak kula tiyang sepuh kula Bapak Haji Anung Surata pinaringono sehat walafiat kuwi niatanipun Amin. saged nglipur para masyarakat wonten ing jagating pekeliran. Nggih, mugi sing mirsani boten kuciwa. Toh Ki Anung Surata boten saged rawuh ning pun diwakili anak loro niki. Dadi kula kali Mas Bayu putra kembaripun. Oh, malah aku lagi ngerti. Ora ngerti sejarah. Mila bapak paring dawuh, anu Bayu iki aja sia-sia karo Mas Gareng. Kae iki ari-arimu, ngaten. Arep tak pendem kok joget. Lho, bae dadi Gareng. Dadi aku lahir gudres getih. Oh iki wong jenenge mewakili bapak. Nggih. Kita paling boten membuat suasana semakin meriah, semakin regen gayeng. Wah, jan saestu Mas Gareng. Aku sawan ning kene geloku setengah mati. Kok gelo kenapa? Ora ning pantai ora turu kuwi. Pantai kene pantai ora turu to. Ngliyep. Ayo mliyep ora turu, mliyep terus. Wah. Yen kono waduke iki watu gandul. Kuwi sing dilatih dhewe saka jalan raya kono liwati watu gandul. Apa watu gandul? Karang kates lho. Karang ki apa? Watu. Kates iki gandul. Walah. Lah nek cara Banyumas ngarani kates iki gandul. Nek kene ya bingung ya. Makane sering piknik. Dan ngerti istilah-istilah liyane. Wong jenenge ditimbali panjenengane Pak Sando Junedi. Komplit aku wae ngarani. Nggih. Wah jan priyayi kok ora lepas saka asmane utawa namanya. Sampeyan ngoceki asmane Pak Junedi. Nggih, coba sedina wolak jagongan kalian Pak Sando Junedi. Heeh. Bareng ngoten wah sesuai dengan namanya. Apa maksud dari nama Nun Sewu Sando Junedi? Sando Junedi. Persuku kata apa per huruf? Persuku kata nah. Oh nggih. Terus Sandu santai orangnya tidak terlalu formal. Nggih. Wonge santai, kula nggih santai boten formal. Nggih. Terus doa selalu dipanjatkan setiap memulai sebuah pekerjaan. Amin. Terus Jujur orangnya. laras.
Terus nekat merantau ke Jakarta dengan modal tekad supaya menjadi orang yang bermanfaat. Terakhir dikenal sebagai dermawan. Alhamdulillah. Hebat. Ya buatan dermawan apa yang sidang ini saombyok ini. Ya 11 seragam biru kabeh wae pamer. Durung kok karo Waranggana durung kerawitane kabeh diparingi jaket kabeh nganti tekan peniti karo supir. Oh, ora hebat. Wis sesuk jakete seragam wis. Karo aku dorang lulu sesuk ora. Jaket ora hebat. Kowe rasane suwe lho untuk aku dhewe yo. Lah kira wis nganggo jaket kulit nek sampeyan ya. Iki ora mung kulit tok iki sak tetelane. Wong Pak Junedi iki wis pirsa. Iki sapa iki kepiye wis dingano. Pak Junedi pendampingnya Bu Ririn. Apa arti dari Ririn? Ayo. Iki diterjemah ya? Ayo no. Ayo aku wis ngerti karo golek mula tak tekoke. Ririn. Nggih, Bu Ririn. Ini riang hatinya menjadi istri dari Bapak Junedi. Nggih. Terus Rino wengi tansah ndampingi Pak Junedi. Wis jenenge sapa meneh? Jenenge sapa meneh tak terjemahke. Oke, gandeng sampean nantang saiki aku njaluk tulung dukuhe kerajaan. Ayo. Kerajaan. Kerajaan keranjingan utawa seneng nonton wayang penduduk. Ya. Ya bener. Terus Jan iki aneh seneng nonton kok ora tau nanggap. Ya durung gitu. Tahun iki dadi penonton, engko tahun ngarep dadi penanggap lho, Mak. Amin. Ya didongake piyai kene sugih rezeki. Paling sehat walafiat. Gitu panjang umur. Wis dukuhe wis apa meneh? Desane Kedung Salam. Iya. Iya. Kedung Salam lho duwe kades to. Iki kadese mirsani ra iki. Mirsani lho. Pak, ora ketan rokok sapak lho, Pak. Tak gawe apik. Napa ta kok rokok barang. Oke, kaitannya dengan acara malam hari ini. Kedung Salam terkait dengan acara hari ini. Pripun Slentre? Keramaian malam hari ini yang mengadakan keluarga besar Bapak Junedi dan warga desa ini. Nggih. Terus dongane para warga muga-muga Bapak Junedi sak keluarga warga kene tansah pinaringan sehat walafiat kali seimbang beda kudu rencana saloro. Amin. Terus saking Pak Junedi dipun gelar wayang kulit kanthi dalam Ki Bayuaji. Terakhir lampahanipun bangun Pura Kencana kanthi bintang tamu gareng saking Semarang. Pasti do melu nek guri jenenge kok ketut Wis kadung subuh-subuh tekan kene. Lah ya wingi Baska sumber mancing kulon ora mulih bablas rene. Wah jan kok kaya ditata. Awake dhewe iki termasuk tamu nekat lho. Lah kok tamu nekat? Sing di omah ora ngerti ketamu wong sakmenane. Ana sing dibuang rono. Wah, aku dibuang ning daleme kanu Mbah Kakung. Oh alah, upama aku dadi Pak Junedi tak guang segara Mas sampean. Aku mau ditari siput tapi kok ora teko-teko. Iya. Nggih. Aku siput iki sing tak senengi iki kewan sing kelaran. Lah kok ngoten? Lho ana lho kewan laut iki sing kelaran ana. Apa? Kepiting. Oh iya. Iya kepiting. Ana lho iwak sing ora tau ning ngarep, iwak laut. Nggih. Iwak kiper. Oh iya ning buri terus. Buri terus. Nggih. Iwak kiu ya ono. Iwak kiu 9. Oh 9. Wong burine engko. Ora urung tau mangan kok. Nggih. Mula niki ayo ujube halal bihalal. Nggih, Pak Kades. Sawarga mriki mugi-mugi dinten menika saling melebur dosanya satu sama lain. Nggih. Saya
percaya dengan kepemimpinan Pak Kades malam hari ini yang sudah rawuh mirsani bisa memimpin desa dan warga sini dengan baik dan benar. Beres. Makian pun temoto rukun wargane ampun lali Pak nanggap wayang. Amin. Dalane sinten mawon ora masalah, sing penting dagelane kula wae. Nek jek urip. Tembung murai. Lah wong senengane kok ya tetep sehat. Mas Gare tak dongake tetep sehat panjang umur. Amin. Ben wong sak donya iki mati sampean urip. Lho, kurang piye aku dadi kanca. Piye lah dongake panjang umur kok emoh. Panjang umur sak donya mati sing urip aku dhewe enak tuku kopi niki. Yo kare golek warung gawe dhewe kok. Oh, golek warung le. Mas Gareng, gandeng iki ujupe halal bihalal mengeti Idul Fitri. Kula tak ngaturke lelagon Idul Fitri nggih, Mas. Oh, pun dicarat. Insyaallah menika karya Ki Jungkung Darmoyo. Menika kadang dalang saking Boyolali. Mila yo diaturke soal lelagon Idul Fitri mergo iki ujupe halal bihalal. Monggo tak jerekke yo buka saka saron. Ayo monggo.